Nila sakti mandraguna bakapapane senang ku aja sembarangan. Pikir-pikir mah pada bohong abe bae. Cici, sobut. Bohong sobut lepanjine siraku. Yohan wis kesaksian kabe anak putus sangjang bapane siraku ngilang sebenjagungan. Blah. Tembleh. Duren tas tupai goreng. Mulane gak solot bebodo wong kayak nenek. Kebodohnya priwe mau kah? Bong gilah ya plek lampu kayak pet mati peteng peteng nyeruntul ora kana seruntul merono aja diwarakaken lamun diwarakaken mah terusnya kegorengnya kumung sepisan durenen goreng dindogi be langsung bebodohnya sorot. Nang merupakan maklumat saking wong tuane sira diinget-inget sebab iku merupakan satu derajat kang maha agung sira bakal diangkat sebagai pemimpin ning bumi Banten anune mah paman sesek bae sesek ya karepe dewek bae eda temen paman apa dia di lebah kien pada-pada sampean ngiring tumindak yang kula perlu teka anak ing ke pemerintahan Banten aja sewang lampah biben ya barengan konon iya tapi ditinggal akan dingin ning waktu kian mah tinggal napae lungane supaya tekanin dingin senang mambak kebun kaca ngoyak maning bae iya ketelak panjeranan mah ya wis kok al ngoyak. Menek pusakannya sementara digecekin paman dingin ya. Awas aja digawang uyuh. Ora, Mas Putra, selamat berjuang ya Mas Putra. Tong gudi ning setengah jalan. Dadah, dadah. Anu nembak bagian kaya kanan ke wong tuane kita soak soak. Karpe dewek bae. Manono, yen pada padat. Supaya cepet nyampe ning ke pemerintahan Banten ngoyak kebun kaca maning Mang Nono ana wong tuane kita Bapak Darmo sing nyakseni Mang Nono ayo Mang. Kuat.
waktu cilik pengasahan umuri pacelok nakal wong nakal mangsa wasa bapak RT pulang wong sing paling eman dewe wong sing paling sayang dewe alun kadang pinangeran sing bergabung kelawan kula prajurit Banten noketri bos ongkong dewe kula rasa manjing ning sejroning alas kiyen rasa bingung maksud tujuan kula iki manjing maning nemuni dalan buntu kula sing kidul manjing maning medune ning tungtung kidul tepat srengenge anane ning sebelah kulon kaya kenang oyot mimang kulaku aduh liren liren pegel kula iki. Ya Allah, ya Rob. Ya kabeh sedulur ya, terutama kadang pinangeran, uga kabeh para pengagung saking Banten. Kita wis bergabung antara kula sing Cirebon karo sampeyan sing Banten, iki berbaur dadi siji. Sing tujuane Ilham, Papa Ilham Minangkani bus galon dewek Mas Rizky, Mas Rizky Mas Rizky bus wedus dewek Minangkani kamur mati iki netepi dawe wong agung kaya kula netepi dawuh Kanjeng Syekh Syarif Hidayatullah saking Cirebon. Uga termasuk sampean Pati Ula Gesung. Nggih. Pinangka sebagai pejabat pribumi Banten mesti yang gawa misi. Tapi misi mau antara kula karo sampean iki berbaur dadi siji bebarengan nggoleki mutiara sing pada waktu bengen pernah ilang siki bakal ketemu maning contoh gambarane yaiku kula karo sampean bareng-bareng nggoleki putra mahkota Banten sing kesebut Raden Sabakingki cuman tetelengane sampean iki wis pada loyo kabeh wis pada kaya-kaya lesu kabeh saujare sampean kaya terjerat karo oyot mimang putar-putar maling bloke mene putar-putar ketemune maling mene kaya wis lepas saking takal kasi sereng mama darmo eka di mama darmo duku wangun wong sing paling eman dewek wong sing paling amit Kang. Iya. Artine ulama kanda secara logika. Iya. Sujare pimpinan kula. Ratu Kaungan. Iya. Ketika mondok pesantren umure 5 tahun. Iya bener ya.
barang saiki lepas saking Gunung Salak ora salah jare wis 20 taun. Kuning tebakun kula marada bingung. Lamun amprok. Apal pilih. Kula mah ora sanggup, putus harapan kula mah. Ndingi. Aja kira putus asa, putus harapan sampean. Kien apa sing dijaluk sampean liren dingin? Maksude nenangakan pikiran, nentremakan iman kita karo sampean kabeh. Termasuk jare panjenengan Pangeran Pati. Jare sampean priyen solusi kang bagus. Ya enake makin ki durung nemoni penduduke ora. Kono ya. Ya sebenarnya mah kita-kita kon di. Menuju ning Gunung Salak mambane mendi. Iya iya iya. Kan setiap bocah nom ya kudu ditakon. Kono. Jare menurut keterangan sampean, misalnya anak wong kelayap-kelayap, manusia mau bocah nom-noman ditakoni jare sampean. Ya iya, kira-kira umur selawet. Selawet tahun. Iya iya, patut curiga ditakoni. Ya sampean, ciri-cirinya baru beli. Lah, ya kan wis anak awal-awal, ya, karena ya, mau ya, kah ya. Jare kakak. Kikin mengkenen masing-masing ngupai pendapat. Sebab antara sampean termasuk kula uga bingung ya. Ya bingung kula. Goleti Raden Bagus Sapa Kingking pada karoleng glati jarum sejroling dami. Karena kita ke bature patut takon dewek-dewek. Karni kan bantor sampean wong Banten ya. Iya. Coba rening kini ki dianggep sesepuh sing Banten. Jare bahasa kerennya mah pegawai senior. Coba nekna boleh dik ambil jang lamun baik. Woi, nih Wakarni pripun sampean ku melek tak turu antuk rong jam baka wong antuk ya jangan ngadek sampean iku. Lamun sasang gedebluk sampean. Mrene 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 mrene. Sampeane maju coba ya mriku. Iya, kandane amber enak. Iya iya. Apa-apa wong tua. Iki wong ini kene. Paham. Hari kita ki paham penyakite Karni. Apa penyakite ngono? Penyakite bakat termos langka banyune ya mengkene gitu. Oh. Apa maning kening toang adongal radong idul dadi melek pengen ngopi ya langka warung dadi melek ku lantaran kopi, kopi. Bakal laka kopine ya ki ngantuk loyo rai kopi pengen arene kaya kopi sirakan karo pati ula gesung termasuk pejabat Banten okay. Sungkur jelawas ning Banten okay. Mestine seriki weru kronologise atau silsilai Banten weru ya unik weru rigala Kanjeng Sari Pidayatullah Tepung Jodoh karo Ratu Kawunganten weru weru waktu syiar Islam sampai tekang duwe keturunan weru okay. Nah sekian pada beli jawaban sira karo pati ula gesung kin ki diperintah kokon goleti putra Banten singrane Raden Sepa Kingking sing bakal mengko dicalonkan sebagai Nalendra atau Sultan Banten ku. Siraki lamun ketemu masih kelingan beli ning sosok raut rupane bocah mau. Ya kelingan beli. Lamane sing wong tuwa sampean sing masih matane masih awas be kaya keder kok. Jareka titipakan yang kiat apa kan umur 5 tahun. Iya. Barang sekian, wis 20 tahun. Telepon berarti kan 20 tahun. Iya. Lah, terus lam ketemu kayak yang buka yang apa ya? Wah, ya pada banget. Nah, ini kita berkader. Oh, lagi sing dingin ketemu karo perapatan kian. Kok kian ketemu mana karo perapatan aja kok gak ketemu mana? Maksudnya kian mekenin kini nih. Jadi aja masalah iki ngomong masalah umur ya kita wis tua aja sampean sing enom aja sebab sampean ki pribumi senajan bengen Raden Sepa Kingking umure masih belia ya
ya dianggapnya masih 5 tahun dititipakan ning Kiai Tapa ning Gunung Salak sampai lawas 20 tahun berarti jumlahnya 20 tahun ya bokat bakal lagi cilik kewer rumah masih kelingan lamun misalnya wis lawas begetemuka indahnya masih kelingan beli diapalakan ning angan-angan ira bari merem diapalakan modele bocah kuraine mengkolon warna kulitnya mengkolon siapa kingkin ya siapa kingkin enggak so. Anaknya Ratu Kang Manten iya anaknya Sunan Gunung Jati iya diwerukur hah orang weru astagfirullahaladzim sampai pegelung-gelung tempo kor tetek ah jadi orang weru kok gak sampeyanku duwe cangkem ora iya jareka malu bertanya sesat jalan ya takon ben wong sejen tasim dhuwur takoni dadi sing arane ditakoni memang kewajiban kita wong gegolet apa sih diomongkan sampean jare bahasa Sumatera kuno malu di jalan malu bertanya sesat di jalan jare wegaten mah bener sekin mengkeren patula gesung kita sejenak kaya wong ngantuk mah tergugah sewise sampean tak takoni bingung kabeh langkah segupai titik temu jawaban kang pasti okay. Nah sekin ana penemuan kita kayak ana sing musik pikiran kita kita mangkat saking Cirebon oleh amanah saking Kanjeng Sarip Hidayatullah ya mulanya kita karo Rayi Pinangeran Pati nemoni pati oleh gesung tekak merene tujuannya apa wis weruh saujare Kanjeng Sarip Hidayatullah putra Isun Raden Sabah Kingking bedal sing pondok pesantren Gunung Salak ning asuhan lan bimbingane Kiai Tapa ya cuman sirake jelas mangsak bisa amproka senajana amproka mangsa ngakua ya jelas ya iya sun ulama ngur lagi bayine bae bareng ini wis lawas sampai puluhan tahun ya kaya-kaya lamun mistilah ya manusia kan ana cirine lagi cilik mah plontos pokok gede mana kumise kan mengkonon laras ya ana cambange ah ning kene sing mantak tadi patut keragu-raguan ya kula ku jawab anu ya beli sanggup Gusti aja beli sanggup kinta kupai kuncine di sirak ya pokok duwe amanah ya ya mau ka dupai kunci lamun kendaraan mah kanggo buka pola pikiran kita gemboke sih gemboke oh dadi kunciku merupakan salah sewijining amanah wasiat. Oh, iya. Ki mengkenen kula gesung saujare Kanjeng Syekh Sarip Hidayatullah. Ki kejaksan bokat ketemu karo nonoman sing Banten, bokat ketemu ning dalan sebab bocake wis lepas saking pondok pesantren, ya. Ditakoni. Tapi ditakonani kira-kira nganggo aturan aturannya apa aja padu takon-takon baik ih tekupai amanah yaitu sabta piwarah apa nih sabta piwara sabta piwara ku duduk panganan duduk kopi duduk kun ku amanah oh amanah titipan oh jauh saja hari sabta ku pripun gunung hari sabta iku pitu piwara iku pitutur oh takon dadi lamun kita ketemu karo nonoman sing Banten kita takon bener saujare Rayi Pati kita kudu takon wong ora weruh ya ditakoni bocah lanang mau nggih gambaran contoh kita lagi kelayang kloyong anak bocah nom klok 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 nah kabaran ya perlu ditakoni arane siapa arane siapa ah lamun arane Darkiman ya duduk nggih lamun arane Wastim ya duduk sanes ya ya wis berarti itu sasaran kita ngelati maling tapi lah mau ditakoni arane saya bakingking yakin mendekati tapi aja langsung diakui ya maksudnya kira-kira bisa menjawab ditakon apa sing tak takoni ning isun sabta piwara mau lamun sira benerang umpama kini sira ki bocan nome contoh apa tepot singgana sing bener sing enakan lungan aku ah, bakal satria mah iti ya pripun jawis kok dikit mosok mlakune raden kaya wong patek waduh bener bener hop assalamualaikum
Waalaikumsalam. Ah, bocan tinang. Bocarahan tahu sih. Yes. Ya ilaha illallah bocarahan. Kini pinaka Banten gini kini ki Banten gini. Kulae. Ya bocah Banten kini, berarti. Kulae siapa kini? Ya iya. Jawab oh. Sampianiku. Bocan tinang. Bocah Banten. Ah, bocah Banten. Bener sih bocah Banten. Bener. Siapa arane? Waka, ayo Waka Arni. Siapa King? Ah, rokok kena ya. Kinma uji coba. Ari siapa King Kingiku? Dua wong tua beli. Ah, ya masih ya anak ya dua wong tua lah wong tua tuh. Oh, oh. Siapa bapamu? Arane kan? Iya arane bapak diri aku siapa? Bapak mangkri kau semati. Ya ilaha illallah semati. Eh, sira kok jare weru Kanjeng Sarip Hidayat oh, kudu kawin karo Ratu Kabupaten kudu ya. Nah. Kanjeng Sarip Hidayat. Dudu bapane sira koplok ini. Sarip Hidayat. Duwe mbok nang. Ya duwe. Siapa mbokmu? Ratu Winaon. Ai. Tak jajal tetekan. Aku nganter. Kau manten. Oh, cukup bujang selawas-selawas di Banten. Go. Wis loro. Ya. Wis loro gajah kaget sampean iki ya. Masih daun loro kurang 5. Duwe dibeli nang. Duwe. Siapa denira? Ya mau ka sing diomong aku ka. Winango. Nah. Bener ku wis bener. Telu. Paham? Paham. Nah. Aisa bakingking. Sira ki bisane dididik ilmu ning siapa? Ning Pak Ustaz. Pak Ustaz. Bapak Kiai. Ah, Bapak Kiai. Gunung Salak. Salak tapah. Agamane apa? Campur gak kan? Campur. Ih. Sira bakal kaya es campur. Bakal cuman masjid, bakal minggu gereja. Apa-apaan bakal cuma masjid? Agamane Islam bon. Oh iya Islam. Islam. Sing bener. Islam. La ilaha illallah ya. Berarti wis diakui agama Islam. Paham? Nah, sira iki kelak dimangkat sing Banten dupai bekal apa? Bekal digawani apa? Digawani apa? Digawa ni barang loro. Barang loro. Siji sorban sudak depah. Loh, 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 Gusti. Siji maning. Ya tangannya kojet celalang. Maksud mah ya. Sedepah kan dah. Sewidak depah. Nah, tapi siji. Kali. Ayo, keris tumbal wilayah. Ah, bener. Wis nenem siji maning. Sira lamun kelak dadi sultaning Banten gelare apa? Sarip. Sultan Maulana Hasanuddin. Oh, nembek. Awas ya. Awas gini ya. Kinki dadi angen-angene sira kabeh. Lamun kita ketemu karo bocah no mau, jawabane apa sing ditakonkan kita? Pitung werna dijawab sportif langkah sing salah berarti gendongan ya. Nah, jelas berarti. Ya. Apa kinki mau sing takoni sabta pira bener. Ya. Lamun lungan kok nang priwe aku no kono. Yari masalah kondisi mongkon ya terserah sebab gunung pada bae sing petrok sing bener sing ganteng sing biasa kaciptaane Gusti Allah. Arti iya. Sing penting mah kudu apa sing dadi apa-apa. Priyen sih? Oh, iku. Iku. La ilaha illallah. Ki kuwi nom-noman sing takoni kabaran. Boka kita dari takon dalan nopo ora coba iki sekin iki bocah iki kaya bocah ana ilang-ilangan iki kaya bocah kebingungan iya jare sira ka bakal ketemu karo bocah nom bagus e takon coba takon takon ana coba takon ana takon ana ayo takon ana aja sini sin ayo assalamualaikum oh ya ya Karsiman. Pakar pati, aja bocakin ke arah Tersiman kan. Dari bapaknya kita bahkan anak wong ngomong likum. Kita nih jawab ya. Kayak marang Tersiman.
Karsiba. Priyen ra iki priyen? Jawab sejen. Jawab sejen. Sampai salam. Iya kita dewe kaget. Ari sirene uluk salam sebener-bener assalamualaikum. Okay. Jawab ya Karsiman. Ya bener aku sampean maju. Bocah iki beli bocah mabok. Ucap bokat kurang jelas bokat. Sampean man mendi man. Jung. Kasep. Ulah. Sehat sih Reki. Sehat. Beli mabok beli. Aduh boro-boro mabok, nang tokune belangka duitnya. Oh. Bokat jagat trik panas genang serengenge sih Reki. Otaknya ancer. Ngebleng. Iya bokat ngebleng. Beli anu mah. Beli. Kenang apa orang nyambung mau kah? Kita ulangi. Assalamualaikum. Ya Karsiman. Pada. Ya mbok pokat adat Banten memengkonon pokat. Wong Banten ku nggih pokatan masih campur ka. Ya tapi menurut jare Kanjeng Sari Hidayat ya artine minimale 70% Banten iki wis nglakoni ajaran Islam. Oh makane. Kenapa bocah ki ora nyambung ya? Sing maune ga iya ana beli percaya-percayane ning Bapak Reang ki. Eh nang nang. Jawab Karsiman coba jebak je. Nun. Godin godin godin. Sira tak takoni otake waras sehat. Sehat. Beli mabok. Beli. Beli puyeng. Ora. Bener. Bener. Kenapa kita ngomong mau jawabnya Karsiman sira? Jare bapane kita nek kinang, ucap bagus buat ketemu kelawan wong sejen, wong anak-anak, bane anak wong ucap. Likum. Senange jawab. Jawab peprisun, Pak. Ya Karsiman. Heeh. Oh. Kali kali. Ari sebenere sire bocah endi? Kula sing Banten. Banten. Ih, bakal Banten mah dudu mengkono, Jung. Sebab kita ngrungu mayoritas Banten iki ya wis terlatih terdidik ning syariat Islam. Oh ya beli. Hari wong tua beli edan mah jaragak mangsa benerak ini. Ih, ya, sira kok edan-edan wong tua. Ya jare bapane ku ya Karsiman. Nah, koding. Jadi sira iki sebenere bocah sing Banten. Sing Banten kula iki. Bakal sira bocah wis balik mekenen, berarti pada umumnya wis ngerti ning agama. Oh, ya pinter, Gusti. Agamane apa? Islam. Apa? Islam. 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 Lamun wong ngomong ambur kaki gelis, Islam. Sengkol bae. Jadi itu Islam ya nang, bakal sing sebenere sing paseh Islam. Islam. Iya. Diganti tak kuno. Ya beli sih bengen gak kubun, bakal keyakinannya kita wong ulama mah Islam. Islam. Oh, mana mene gak bapak yang baik. Sebab agama Islam agama rahmatan lil alamin, penyelamat dunia sampai akhirat iku Islam. Jadi aja Islam ya. Jadi sing bener mah Islam. Islam. Nah kenang apa kita ngomong sirat jebak-jebak, kita ngomong uluk salam assalamualaikum sirat jawabnya Karsiman, ya orang nyambung nang, orang nyambung tadi orang nyambung ya orang nyambung sebab sing arane wong uluk salamiku ndonga kena. Contoh gambarane lamun kita ngomong assalamualaikum sirat jawab waalaikumsalam tembungnya apa? Ya Allah, semoga sirah kok uripe selamat aja nemuli mara bahaya. Jawaban sirah, waalaikumsalam. Pada muga-muga sampean oleh ridho saking Allah, semoga selamat aja nemuli mara bahaya. Jadi saling mendoakan singaran agama. Aduh, assalamualaikum. Jadi nyelamatakan kula. Nyelamatakan sirah. Oh. Ngomong apa lah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya, masyaallah. Selamat. Ngliwat. Goreng-goreng amaning. Salaman pengene minggu ping telu. Matan bari merem salaman kakak ya, Pak. Mini. Jadi ndongakaken kono. Wis jelas. Anu kene mang punten. Iya. Kin ki Rika ki rombongan apa kini? Ah. Ya, maklum bocah wis lagi anu kini. Kini kita di rombongan lah. Di rombongan. Lamun sira mengenal busana-busana makan kini lambang kepenghargaan kehormatan kin para demang lan pinangeran.
gabungan antara Cirebon karo Banten pejabat ini nang pegawai. Pejabat. Ya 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 ya, ya wis bagian-bagian. Maklum. Iya iya iya. Ulama wong ning gunung bae. Oh, konon-konon. Dadi bleweruh ya sampean pejabat si Cirebon, kadang pinangeran bleweruh ini. Tapi bener sih Riki, bocah sing Banten. Sing Banten Gusti. Asli sing Banten. Duwe aran. Wah, ya duwe aran mak. Oh, sebab ciri yang manusia iku sampai wiwit urip sampai mati sing dikenal ku aran ya. Ya iya. Segala apa-apa menghilang kabeh dunia segudang ya hilang tapi aran sing bakal hilang. Konon. Arane siapa, Cung? Takon aran. Iya. Siapa arane, Cung? Kodingin anu Gusti banyak wong gampang ngelingane. Lah kabanyu-banyu acan ya, Nik. Lamun ana banyu mah melas panang indung dina merotake sehat bocah iki. Kenang panas gini bocah. Kakak-kakak, upana banyu kok ngindung, kok ngindung nih, kok ngindung. Supaya sehat, sih bener. Kok ngindung nih, kok ngindung. Melasakan iki, blim bodoh nih mendingan. Jaga kaki. Eh, ginung dewek sih. Lo, lo, lo. Pri pun. Hari beli tiga awak yang melas pegawai, hari tiga awak gawe ruwet bae sirak. Banyu ku beli kanggo ngindung sirak karni, kanggo ngindung kian. Kanggo nginunge bocah kiyen. Ayo kita ben nginung kon kok. Yah, kopi durung teka-teka. Takonaran. Takonaran nang kok konaran. Bakane arane kula. Sapa kingking mesti. Sapa kingking. Hei ayo ayo ayo. Hei hei hei. Arni is. Hei hei hei. Gendong gendong. Lagi apa? Sapa kingking. Sapa kingking. Hei, aran sapa kingking. Sapa kingking. Sirake kuping terempeyak ini. Lang terpayak kuping. Pangan bapak lang pangan. Baka kuping ku dirowo kena kita ngomong mau. Ya bagian sabak kiking ku aja gerek dirangkul. Kelingan beli sun. Dupai amanat saking Kanjeng Sari Hidayat Sabta Piwara. Astagfirullahaladzim. Ya iya iya iya. Kelingan. Oh ngel wong istua ga. Ngel. Meneng meneng. Anu Gusti. Iya iya iya. Aja dicandak beli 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 ini. Ya date wong tua kami bocan marah sangenangan ya Jung sampai angenangan pada bubar iya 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 ya, beli aja digetak-getakar nih pen sampai pen dodok iya ya, saya dodok sok dodok sok eh sok dodok dodok sok enaknya ayo sok enaknya milih sing enaknya milih kono ya ayo dodok kok kita takone sing kene Gusti nun pen nginum pantang Gusti nah sih bocok iya. Jakarta hari ini dituruti ya kita butuh ini. Butuh. Dituruti ya angel. Wis enggak dikurut diuran bae enak mati repot ngraip temen. Dituruti ta. Ngenteni bos odong-odong di teka-teka. Lagi repot bos odong-odong. Dadi sirah iki arane Sapa Kingking. Asli bocah sing Banten. Sing Banten. Bener. Baka sirah anak kang sehat. Mesti sirah iki sing awit cilik dilahirakan saking wong tua ya. Janggi Gusti. Duwe wong tua. Wong tua lanang. Ya wong tua lanang, wong tua wadon duwe. Duwe. Weruh. Ya weruh. Sapa bapamu? Bapak. Bapak nira sapa? Bapaknya sapa? Bapak. Gusti. Iya bapak nira sapa? Ya mangsi ya bapak dewek pikiringan mah. Nang sampean nenek ribut bae dari beli kelingan ku lagi bapak dewek beli kelingan bapane iya bapane bapane iya bapane bapak ya Gusti iya bapak nira siapa bapamu bapane romomu pada maklum rong puluh tahun bapane Gusti Gusti Sultan Sultan siapa nang dalam Cirebon arane duh ari wong pengen dadi raja kangelan arane Ramasari Hidayat menti maning bapane Sari Hidayat iya je bapane Sari Hidayat awas lamun dalan ki sarep ketemu karo dalan iya dau loro. Oh iya. Masih lima mani. Ya sabar sampeyan sing sabar. Kurang cemat. Kodin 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 wis kok kodin kodin. Kok bokat sirap pengen nginung panta aja boro sebotol sekret tak toko kake. Toko kena wis tenang.
ya. Sekrat. Sekrat beli sebotol maning. Bokat sekarat. Beli. Jadi Bapak Nira Syarif Hidayatullah Sultan Banten. Mbokmu siapa? Mbokmu. Semak, semak. Ibumu. Semak, semak. Semakmu. Semak. Iya. Orang ngerti ibuku. Ayo. Semaya. Iya, iya, iya. Semak, mbok pada. Mboke. Eh, emang saya. Bong ngedewek beli kelingan, metune sing ngendi sing telak pasang mbok. Meneng beli kelingan toli di tanah ki. Genang pantane beli teka-teka. Mboke. Ratmina. Duduk Ratmina memalu. Anu je Gusti mboke kula Ratmina. Duduk saja melu-melu wong sejen maning sira. Melu-melu. Terima teh bapane ditane Baridin. Rat, ya wis Ratmina. Ayo mbokmu sapa? Mboke rat rat ratu. Ayo terus. Ratu. Terus ya. Kawunganten Gusti. Oh, bener kono. Bener mbokmu Ratu Kawunganten. Mboke kita ku Ratu Kawunganten. Alhamdulillah. Ya sampun ya, ya Gusti. Kuding. Dodok dingin. Engko. Dodok. Dodok maning. Iya, dodok maning. Dadi sira adine Ratu Binangun. Bapane Syarif Hidayatullah. Bapane Syarif Hidayah. Emboke Ratu Kawunganten. Ratu Kawunganten. Agamane Islam, bener. Islam, Gusti. Nah, selama sira nyadap agama Islam, tolabil ilmi, didik ilmu, ning sapa nang? Ning kiai. Bener. Kiai siapa? Kiai Mustofa. Siapa cah? Kiai Mustofa. Bocah edan. Anu, Gusti, duduk. Kiai siapa? Ya sira diwulang ngaji, diwulang sholat sembahyang, ya diwuruki apa segala kok ning kiai. Ning kiai. Siapa guru kiai Nira? Tutu Kiai Mustofa tutu. Siapa nang? Kiai Tapa. Kiai Tapa. Iya, menenge ning endi? Ning gunung. Sih. Gunung apa? Gunung apa? Gunung Serandil. Aduh. Jong, hari Gunung Serandil mbak kena wong nyupang. Ah. Memang dah ada. Hari digemuyu kan gemuyu. Hari digeguyu sira ku. Gunung apa sih kana ya? Gunung apa? Gunung Bobohan ka? Gunung. Bobohan. Nah, buah-buahan. Dari kan buah-buahan. Ayo. Buah-buahan. Delem ya, ya. Buah apa nih kono kono beli? Gunung buah-buahan. Pian manane ka gun mangsa gunung jeruk. Eh. Anak gunung walu. Wah, tutu. Maaf. Gunung salah Gusti. Ayo Cong. Ayo. Eh, nih, kok dingin. Itu jawab kabeh. Durung. Itu ke jawab kabeh. Durung daulima. Daulima. Itu kan nempel ke arpan plangkring. Durung. Wis gak Gusti Kok dingin. Sira mangkat sing gunung salak. Metu saking Asuhan Kiai Tapa digawani bekal apa? Digawani ki pusaka Gusti. Nah, bahane kien sing lancip arane pusaka Tumbal Wilayuda. Tumbal Wilayuda. Kule sing lawon-lawone. Aduh. Go Gusti. Kepyur. Oh, pyur pamur. Kien diarani keris Tumbal Wilayuda kini Gusti. Kini apa? Nah, kien sing diarani sorban swidak depak Gusti. Bener. Lebus. Ya wis disimpen sing rapi. Disimpen. Simpen. Pokatan sampean dipercaya diukur Gusti. Oh. Yes. Data kang otentik. Ana sing kene marane. Iya. Mene maju. Maju wa dukur wa. Iya. Desa kian ka desa apa kana? Kedung Gandu ya. Oke, sing Kedung Gandu. Dukur coba dukur ya. Dukur ayo. Dawane sorban kian ki Gusti sing Kedung Gandu marane terminal Tegal. Oh. Jumlahnya sewidak tepak. Sewidak tepak. Coba di depan nih. Siji. Mm-mm. Loro. Sing teguh nih, sirana sing teguh.
jubah sampai pada murang. Ajak wulak-wulak, ajak wulak-walik. Oh, Gusti swidak tepak ini Gusti. Iya iya iya. Siji. Loro. Iya. Telu. 14. 16. 30. 49. 58. Swidak Gusti. Oh, swidak Gusti. Berarti swidak tepak ya ya. Swidak tepak Gusti. Panjenengan saking Kyai Tapa ya. Sing bener ningoniku. Setan. Kiyen sengarane sorban swidak tepak. Paringan saking Rama Guru Kyai Tapa. Ayo gendong digendong digendong. Kodingin. Daun enem siji maning. Jung sabaking king. Sawise sirang gawa bekal keris tumbal Wirayuda karo sorban swidak tepak. Sira ki kapan waktune bakal ngancik dadi sultan ing Banten ya. Kelak sira lamun dadi sultan gelare apa? Arane arane. Arane lamun dadi sultan Banten. Para wong tuarang korong warai kana. Gelare. Iya gelare sira ki kok sira ki bakal tek gawani Banten tek dadi kena sultan sira ki. Jare basane wong Jawa mah raja sira ki. Arta di raja. Iya ning Banten. Gelare apa lamun sira dadi sultan? Gelare Sultan Hasanuddin. Hah, cek nih digendong nih. Digendong ae digendong. Ayo, ayo. Alhamdulillah. Apa cek dia dong. Eh, sira. Aduh, pasang menggendong matane bari merem kok ya. Karepe dhewe. Sira mari menggawe kembang kates penenggeran maning. Kutas kates ora kabaran. Ya iya kuwi. Ika Raden Sapa Kikinge dudu kuwi. Mene Jung, mene, mene Jung, mene, mene, mene. Gawon, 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 gawon. Wis kapaman. Lunga bareng bae ah. Oh ya wis. Buat buat digebretaken. Ya wis. Ayo nang. Itu atas nama pemerintahan Banten perwakilan ya. Nggih. Mengharapkan kehadiran sira teka ning Banten, sira bakal dilantik dadi sultan ning Banten. Ulah ki bal dadiakna sultan, ya. Dadi sultan. Ayo mangkat. Ayo nang. Ayo, ayo, ayo kabeh, ayo. Ayo mangkat ayo. Bakal dadi raja.